105,8 FM LPPL Radio Gemilang, Cendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing adicara Giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang-tembang macapat. Kagiyaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 9 tabuh 8 inggih para kadang langkung 3 menit dumugi tabuh 10 ing samangke. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamirsa, ilih dalu menika kula namung kekalih boten kados adat sabenipun menika tetiga. Kanthi menika ing samangke kula manggi kadang rumiyin lajeng mangke pun terasaken karana menapa kok kadang ingkang setunggal boten rawuh menika kula tak nyuwun prisa kadang kula rumiyin. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Pak Jumilan. Kados pundi? Sehat nggih? Kala wingi kula mboten saged nderek. Inggih ning panjenengan lak wingi ndongake aku. Ha nggih. Karana pendongane panjenengan kula ya diparingi sehat tur waras. Nggih, alhamdulillah. Warase ya mbuh ning sehat. Nggih, nggih. Lajeng kok kadang ingkang setunggal Bapak Haji mboten rawuh mungkin Nah, wonten menika kala pangandikan wau menapa? pikantuk pekabaran bilih Bapak Haji Sugiono menika mboten saged sowan manggi para pamidangan Karena sarana wonten ayan mbok pilih. kesehatanipun nembe Oh, ngaten. kirang sekeca ngaten. Jane menawi berangkat ngaten ya ora apa-apa ning kok ndak ana kala mengo. Ngaten. Iya ta, lajeng wis teko praisik wae. Ngaten. Tak wanek-wanekke aku cah loro. Mugi-mugi enggal kaparingan dangan malih besok iso Ngaten kesinggihan. siaran meneh. Para pamirsa, pilih wonten ing dalu menika ing samangke ingkang badhe karembak jumbuh kalian seratan wonten ing buku ingkang mendhet saking kalawarti Nggih, menika kalawarti. Jaka Lodang ngaten. Jaka Lodang. Ingkang ira-iranipun menika ngudi laku utama. Ngaten Ngudi laku utama. nggih. Kanthi menika saderengipun dipun aturaken sekaripun kepareng kula ngaturaken sekar pambuka rumiyin nggih sekar mijil. Ngoten nggih Bapak Sigit. Ngaten kesinggihan. Kados adat saben. Drenging nala nyuwun mring yang widi mugi karayon ambrih kasemedan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi macapat puniki Bisorayu. Mbok pilih sekap setunggal padha kemawon para kadang. Arum dalu menika ugi kagiyaraken lumantar menapa Streaming streaming utawi saged
panjenengan madosi wonten ing YouTube menika YouTube, kanal YouTube-ipun Gemilang FM Official. Wonten ing mriku panjenengan mbok bilih dalu menika boten midhangetaken saged binjang madosi. Inggih. Parantine mbok bilih panjenengan ngersakaken badhe pinanggih kadang utawi kintun-kintun utawi senggol-senggol ngaten nggih dateng kadang utawi sederek. Saged panjenengan nutul nomoripun menika nomor WA 081 pinten Mas Diki lali. Nggih 081578968968. Kula bali nggih para kadang 081578968968. Dene para pamidhanget ingkang kagungan nomoripun Pak Jumiran utawi ayo teko nomoripun nomore Bapak Pak Sigit. Jumiran. Nomor kula ya iso. Nggih. Yen enten prayogi monggo Bapak Sigit dipun aturaken cakepan ingkang ira-iraan menika ngudi laku utama. Menika kapendhet saking kalawarti Jaka Lodang taun 2008. Sampun meh pinten mingga 17 taun 18. Nggih, ngaten 18 taun kepengker menika. Supados menika sekaripun pupuh menapa Bapak Sigit? pupuhipun kinantri. Oh, Kalian pangkur mangke. yo nggih monggo. Terkadang sugeng dalu lan sugeng nyawiji sugeng midhangetaken sumangga. Pitutolu arepun niku ngemu pamrayoga amre padha tansah anggekulang dumateng tindak utami tansah ngudi kautaman nyingkiri tindak nalisir. Nika cengkok menapa Bapak Sigit? Buminatan nggih. Buminatan. Titilarasipun Slendro Pathet Sanga. Slendro Pathet Sanga. Nggih. Lampah ing sadintenipun nangena laku prihatin lir wewarah jaman kina nyegah dahar lan guling angulang
tajeming cipta miang wening lan tiping pikir lamun wening pikiripun nuwuhken pangajap nenggih pangajap tindak utama mring tindak nalisir tebih ing wulang sinerat ngemot pitutur utami terus Teras nggih paling boten setunggal pada malih mangke lajeng ngaten nggih nggih. dadi lakune reku cegah dahar lawan guling lan aja kasukan-sukan anganggowa sawetawis Allah ateke wong suka nyuda prayitnaning batin Kok gatra ingkang pungkasan kok lajeng dipun miring-miring menika wonten sasmita menapa? ngagem bumbu yen menika sakjane ya njaluk leren. Inggih para kadang pami danget kala wau sampun dipun aturaken nggih Sekar Kinanthi nembe tigang pada menika. Sekawan. Oh, sampun sekawan nggih. Inggih. Yen ngaten mbok pilih prayogi sanget Bapak sikitipun anu menika dipun langkung dipun tingkasaken ngaten. Kok lajeng kala wau ira-iranipun menika ngudi laku utama. Ngudi laku utama. Cakepanipun ningkasaken kados pundi caranipun
ngudi tegese ngudi menika ora pados nggih. Pados Mencari. lan nek wis entuk kuwi digegem, Dicakke terus. digembol, lajeng dipun limbang-limbang, Nggih. lajeng dipun niati dipun cakaken. Sing bener ditindakake, sing ala diguwang. Ngaten. Ngaten to. Menawi padha setunggal menika namung menapa ta ingkang dipun kajengaken ngudi laku utama kados ingkang panjenengan Nggih. ngendikaaken kala wau menika pitutur luhur niku. Nggih. Ngemu pamrayoga amrih padha tansah gegulang dumateng tindak utami. Gegulang menika tegesipun Gegulang niku ya tegesipun ya nyinau nyinau. utawa menapa nggih? Nyinau Golek lajeng- ngudi kala wau. Inggih. Das menika pitutur luhur menika esunipun ndamel supados sapa wae Nggih, sok sing sinten nampi pitutur menika dipun ajab dipun ajak dipun supaya menika saged langkung prayoga. Dadi kuwi paweh pamrayoga ngoten lho. Pamrayoga. Dadi nek napa nek pamrayoga menika. nggih. Kula gadah ngemutaken Nah, mrayogakaken ngoten. lha sing nggih ben luweh utama kala Ben wau. ben do gelem gegulang kala wau. Do kersa gegulang, Nggih. ya kersa, ya kober. Nah menika. Gegulang menika dumateng tindak sing Becik. utama. Utama. Nggih, tindak kuwi lak ya ana sing utama, ana sing Ana sing Ora. Nah, nggih. waliane utama menika menapa? Nista. Nesta nggih. Niku mboten nek sing laku nesta menika mboten Utawa mlebet murka. wonten ing ngudi laku Nggih. utama Nggih. menika. Nah, Nggih, nggih. Caranipun. tegesipun nek sing nesta utawi wonten padha menika dipun kajengaken nalisir. Nah, ingkang pas rak menika. Nalisir menika nek saged ya njuk dadi Singkiri. singkiri. Nggih, Dadi nggih. awak dhewe diprayogake gegulang supaya bisa mampu ngoten. Nggih, nggih. Bisa milah-milahake endi sing kudu digulang lan dicake ning endi sing kudu diponthok kuwi nalisir njuk kudu Tinggal. ditinggal. Diguang sing sak ado-ado. Inggih. Menika padha ingkang sepisan ngaten menika nggih. Nek padha Lajeng sakmenika kaping kalih lakunipun menika nggih. caranipun. lampahipun. Ane wonten niki pripun niki? Lampah ing Lampah ing sak dintenipun. pun nengena nggih. Nengena laku prihatin. Antawasipun laku utama menika saged dipun goleki sabetipun gegulang menika sesarengan kalian pakulinan saben dintenipun ning ya ana sing dadak digoleki dilimbang-limbang laku utama sing kepiye njuk awak dhewe wis ngleksanani laku utama Apa durung menika dipun wonten mriki kanthi laku prihatin. Wah niku nek prihatin niku nek engko terus gayutane karo kudu dadak ngelih niku nek kula le mikir. Nggih menika karang nek Prihatin kira ya niku terus satunggaling cara ngeker iki. Cara utawi laku minangka lantaran awake dhewe iki ngerti laku-laku sing kudu disingkiri lan kudu Lakoni. dilakoni kanthi prihatin. Prihatin kuwi kanthi cara kepiye? Prihatin menika tegese ora ming wong ngelih tok to niku. Nggih. Ya antawisipun ya Ya kuwi barang. ning ya aja digawe ngelih engko lara mah. Nggih ta. Dadi
menika namung nek awak dhewe kuwi nek diparingi sing luwih ya ora perlu diginake kabeh. Nggih. Sing Pungna ngoten nika. Sing digunakake sepira? Ha ya pas Sak karo madya. sak madya leres menika. Pas karo kebetahanipun awake dhewe. Anjuk turah. Ya ora apa-apa turah. Nggih ta? Nah, nek ben luwih utama ya nek turahe ki pancen ana ya kudune kelingan tangga teparuh sanak sedulur. Nggih. Nah, Kanthi cara napa ya nek urung kathah ya diklumpukke sik. nggih. Wah, ya kulino Kulino prihatin kuwi nyeleni biasane sok njuk kekulino kekelumpuk. kekelumpung. Nah, kok prihatin kuwi gunane kangge napa? Menika kangge ngupadi wewarah ingkang wiwit jaman kina menika sampun dipun lampahi dening para wasis. Para pengageng. Dadi para pengageng wae kuwi prihatin. Nggih, nggih. Mongko para pengageng niku adatipun menika putra saking Trahe ngaluhur. ngaluhur, ya putra Demang, ya putra nek jaman rumiyin menika putra Ndaranggung, putra Rangga, Ndara bupati. Ndara bupati Jaman ketara rumiyin ya. putra napa nek ratu Raja. putra raja wae niku ora terus dikurung nang kamar untuk diparingi sing enak-enak mboten, menika malah dititipke nang padepokan utawi resi ngoten. Nggih. Supaya diajari prihatin. prihatin. Niku putra Putra ratu. nggih, putrane Monggo ngaluhur. jane lek putra ratu ki gek ungkang-ungkang wis. Angge ta. Wis kecukupan ning Karena kagungan pangajap menika supados ing tembe putra menika dados putra ingkang utama kala wau. utama tur ya njuk kasinungan daya pengpengan apa Semangat. njuk tegesipun saged mungkasi karya saged ngudari reruweting pribadi lan reruweting liyan ngaten Nggih, nika. nggih, nggih. Nika padha kalih nggih. Prihatin. Kalau wau lak prihatin kanthi nyuda Nyuda dahar. dahar ya. Ning ya ora mung nyuda dahar ngaten mriki. Dadi kangge ngulah tajeming cipta menika kejawi nyegah dahar ning ya ngurangi guling. Guling menika napa? Nek saiki iki guling iki lak ya bantal. Bandal dawa. Bandal dawa tur gilik. Anjir. Nah niku njuk karepe pripun nek kok Nah, apa nggih, kula. gulinge dikethak lak ya ora to. Kok cegah dahar lawan guling. Tegesipun nyegah guling niku guling minangka gambarane wong turu. Nggih ta? Nggih, dadi Dadi ora aja kakean le sare utawi nggih, turu. Nadyan wektune wektu turu. nggih. Nah, waktu turu niku kapan? Ha mesine ya nek sing wong tua kaya Pak Jemiran ya awan. Awan sedelet, Nggih, yuk bengi. bengi sak cukup. Nggih, jam 10 wis sare kejaba nek nonton poli. Wau dalu nggih. Nggih, ning menika tegesipun saged ngirangi anggenipun sare. Anjuk sarene mung sedelok. Lah iya mung sedelok. Ning ku nek wis kelakon sare, wis sare sing sempurna. Dadi sare sing ora bola-bali lilar-lilir. Nggih, nggih. Sare syukur engko nek ngimpi kuwi cetha. Akeh to nek ngimpi kok. Wah, ngimpi warna sing apik-apik kae bareng nglilir kok mau ngimpi apa lali. Ming welih kesuwen le wis turu. Tegese ngimpine iso cetha lajeng dipun iki mau ngimpi apa ki kelingan. Dados menika ngurangi dahar Lan guling. lan guling. Tegesipun Kok dadak dikurangi lah piye nek bengi-bengi
kancane wis do sare. Malah tenguk-tenguk nang jaba. Gitu. Njuk napa ya ora napa-napa. Ning menika kanthi gandeng menika dadi pakulinan. Nggih. Anggenipun ngirangi mboten sare menika. Niku njuk tukul, suwe-suwe pikire iki saya lantip. Nggih. Saya landhep. Nek maune ora iso barang samu barang ki ora ketok, dadi ketok. Nggih. Mergane saya Dadi nalare iki saya mletik. leres. Niku kanthi nek tukang turu lah ya ora iso goleki pletiking nalar kala wau. Gitu. Liyane do sare kene malah ya tengok-tengok karo nglimbang-nglimbang metan-metani paling ora metani lakune awak dhewe mau awan. Nggih. Tekan saka esuk tekan sore iki apa sing wis ditindakake? Nggih. Wis bener apa Wis urung? bener apa urung? Wis mbatheni liyan apa durung? Nggih. Kepara sak walike apa nglarani sasama apa ora Lah, ngrugeni sak padha-padha apa ora amene lajeng dipun pilah-pilah ta wonten mriku. Nah, mangka kuwi ora ana sing ngejak omong-omongan. Nggih. Kabeh do turu kok. Ha iki ta? Namun rak menika karana kemutan wanter dawuhipun kala wau ngudi laku Utama kanthi lantaran kados ngaten menika. Malah kepara nek wis kulina lanti pikire kuwi njuk ngerti sesuk kira-kira sing bakal dumadi kuwi kira-kira apa. Aja awak dhewe persiapane kepripun. Ngaten menika. Nika padha ingkang kaping kalih. Nggih. Ingkang kaping 3 lamun wening pikiripun nuwuhaken pangajab nenggih pangajab tindak utama mring tindak nalisir tebih ing wulang reh wus sinerat ngemot pitutur utami. Ngaten menika. Terus Tegesipun wewarah ngoten menika ugi sampun dipun serat wonten ing kitab Wulang Reh menika. inggih ngaten menika. Ingkang nggih suraosipun sami tegesipun wewarah tumrap tetiyang menika saking tiyang sepuh menika dhateng putra utawi ingkang langkung enem medinipun supados nggadahi lampah utami kedah nindakaken ngaten. Leres. Ha menika lajeng padha ingkang Sekawan. urut sekawan. Niku cetha niki. Nggih. Nek wis nyegah dahar lan guling aja kasukan-sukan yen diparingi keluwihan. Dadi nek diparingi rezeki sing punjul, diparingi awak sing kuat, diparingi menangan, kuwi aja njuk nggunakake paringe kuwi kanggo bombong awake dhewe. Sumungah. Sumungah menika. Dadi aja kasukan-sukan. Nggih. Dadi kabeh ki kala wau sing dirembak awak dhewe nggunakake menika nganggo sawetawis. Tegesipun sak cukup. Sak cukup. Ala wateke wong yen sukan-sukan. Merga napa? Merga nyuda prayitnaning batin. Tegesipun sukan-sukan menika kekathah anggenipun menapa nggih sami lajeng ngumbar hawa nafsunipun. Leres. Karena menapa hawa nafsu menika menawi mboten dipun kendhaleni menika badhe langkung ngombro-ombro ingkang Ora tundhanipun suda ya. Tundhanipun malah nggih dados tiyang ingkang cilaka. Melar kaya nek dikeki soda kabeh. Monggo menika nek wong kasukan-sukan dadi seneng nek dipun paringi kebungahan yo wah yo bungai. Nek diparingi bunga kok bungai kuwi ora bakal bisa nemokke lan tiping pikir. Nggih. Dadi prayitnaning pikir menika lajeng ical. Nggih. Nek maune wis duwe nalika biyen urung diparingi kasukan wis mulai ana prayitna jroning batin. Nggih. Sak sampunipun diparingi kabungan bungai kaprayitnane dadi
ilang. Lali marang Purwoduk Sinane. Mongko nek wis kok ngono kuwi wis ora sempat nyuwun utawa ndedonga mring pangeran kangge kebutuhane awake dhewe ning ya lali nyuwunke kebutuhane sasama. Wis apa meneh butuhane sasama kala mangsane awake dhewe wis ora kepikir niku. Nggih. Niki wau gek tekan mriku nggih. Sekawan nggih. Niku. Nah, sak sampunipun sekawan pada niku awak dhewe ya nyicil. Oh, ngaten prayogi. Napa? Nyenggol-nyenggol. Nyenggol. Nggih, prayogi monggo dipun senggol. Kalau mau dereng wonten WA nggih. Cobi mbok pilih sak menika sampun wonten dipun tuweni. Nggih, sasaiki gek do nulis iki. Nggih ngaturaken sugeng midhangetaken, sugeng dalu katur ayo sapa sing paling dhisik. Pepundhen sing saka kidul dhewe. Nggih. Menika Bapak Budiarjo. Antonius Budiarjo. Nggih wonten ing Sambir Sambirembe Pakem niki. Kendalu Bapak mugi-mugi dalu menika tasih wungon nanten nggih cekak wungon Leres. ngetaken arum dalu. Inggih. Ajeng sinten malih? Ngalor ngluwar iki. Nggih, Luar Pak menika Toyo. Pak Toyo wonten ing Mriyan. Wonten mriyan. Kendalu Pak Toyo. Nggih. Lajeng Pak Sukarjan Wonten ing Srumbung menika Capian. rumbung cabean. Lajeng wonten malih ingkang sok menapa ngadosi bakmi godhog, bakmi goreng wonten sak ngajenge percetakan Pangudi Luhur. Nggih, oh nggih. Nggih ta? Nggih. Nika jan teko akeh sing cocok bumbune. Dipun sambi nyetel radio nggih, Pak. Wayangan. Inggih, lajeng Ngaler sekedhik ngaler. menawi sampun dumugi mriku ora dumugi sedayu menika. Oh, sedayu nggih. Mas Fahrudin. Juragane Parian. Raganing Parian garis miring bapakne Toro. Mas Fahrudin iki mesti kek nulis-nulis WA iki. Wis ora apa-apa nek layar radio ini dicantelke to. Nggih. Batune anyar. Saiki ora nggo batu kok. Nah, nggih dipun Nganggo seterum, dipun seterum. Dipun seterum. Ngaler menika dhateng Bandungan menika kadang kula ingkang Mas Yarkoni menika ingkang asring midhangetaken sok paring palaporan tak rungokke kowe iki mau bengi ngaten. Ngaten nggih. Kang dalu Mas Yarkoni mugi-mugi dalu menika kaparingan kesehatan lan nyawiji kalian arum dalu. Tadi ngaler menika ngetan sekedhik wonten ing Sempon Wates Ndukun menika kadang kula Bapak Mijan niku. Wonten ing Sempon. Sugeng dalu Pak Mijan. Mugi-mugi sehat nggih lan dalu menika nyawiji wonten ing Gemilang FM midhangetaken arum dalu. Monggo Bapak Mulon sikin. tinggal kulon. Oh nggih. Menika katur putra-putra swargi simbah Dalang Kondang, Nggih. Dalang simbah Jaya Kandar, Nggih. Mas Bendot, saha Ibu, Mas Yanto sekalian garwa, Garwa, nggih. sugeng dalu, sugeng midhangetaken ora keri Pak Nogareng. Bapak Suranto wonten ing Gosara. Saha menika kanca kula anyar menika Mbak Elvina. Wonten pundi Mbak menika? Elvina wonten ing Klodran. Menika wayah saking kanca kula menika Pak Umadi. Pak Umadi. Nggih, nggih. Pak nggih Umadi menika. Lajeng Mbak Elvina menika suarane apik banget. Nggih, nggih. Njuk sok kapan-kapan arep rawuh nang studio. Nika senajan
awakipun longgor, namung menika tesih kelas sekawan SD Pasuruan. Menika sakmenika mila sampun nyaketi kalian wontenipun Patemboyo menika MAPSI. MAPSI sampun kalian caket. FTBI. Nggih. Sampun meh ancang-ancang menika. Tegesipun tumrap ingkang mila nggeluti babagan tembang macapat menika sampun ancang-ancang. Ngaten leres menika. menika. Asisan gawe sugeng dalu sugeng midhangetaken Pak Jemina, Nggih. Pak Gina, Pak Rehadi, saha Mbah Kasbi. Wah, Mbah Kasbi ngaturaken sugeng dalu Mbah Kasbi. Jeng gayot kalian kala wau mbok pilih sampun meh wonten Patemboyo menika lajeng Bu Rayo. Ibu Rayung. Menika mbok pilih ingkang sampun ngotak-atik Inggih dasar menika krancang anggenipun badhe ngawontenaken Patemboyo. ngaten kalian badhe ngemunah saha Para siswa. gelengaken pangertosan tumrap para jurinipun. Nggih. Karena Ibu Rayung menika lak koordinator Nah. juri Macapat Kabupaten Kabupaten Magelang. Magelang. Aturaken sugeng dalu Ibu Rayung. Saha Ibu Kesupen. Wahyu. Oh nggih. Ibu Wahyu wonten Wahyu Eni. Endang Lor, Endang Kidul, Gundang. Gondang Kidul, saha Ibu Markamah ingkang kula bekteni ngaturaken sugeng dalu Pak Darsum. Iki kok urung nulis WA ya. Tak enteni WA-ne Pak Darsum ning tak sambi ngaturi iklan rumiyin nggih. Oh ngaten Ngaten saya nggih, nggih. napa Yen iklan ngaten riyin? kasikek nggih para kadang karena arum dalu badhe wonten pariwara rumiyin kanthi menika kasikek mangke sasampunipun priwara kula sowan malih. Inggih. Aku udah kenyang banget nih. Loh, itu makananmu masih banyak banget loh. Nggak kamu habisin. Enggak deh, udah kenyang banget ini. Tahu nggak? Ini itu termasuk food waste loh. Alias boros pangan. Tahu nggak sih, di Indonesia ada 23 sampai dengan 48 juta ton makanan yang terbuang sia-sia setiap tahunnya. Di mana jumlah ini seharusnya dapat digunakan untuk memberi makan 61 hingga 125 juta orang di Indonesia. Lalu, apa saja hal yang bisa dilakukan untuk meminimalisir food waste? 1. Menyusun rencana menu makanan. 2. Berbelanja bahan makanan sesuai dengan kebutuhan. 3. Menyiapkan makanan dengan baik dan benar. 4. Mengkonsumsi bahan makanan sesuai kebutuhan. Dan jika ada makanan berlebih, bisa dibagikan ke orang-orang di sekitar. Jadi, yuk stop boros pangan. Kalau gitu, aku bawa pulang aja deh sisanya. Biar bisa aku makan di rumah. Hihi. Nah, cakep tuh. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Maraknya modus
penipuan online melalui WhatsApp jadi salah satu kejahatan online yang harus diwaspadai. Jangan sampai karena lalai, kita justru jadi korban kejahatan penipuan online. Lalu, bagaimana cara mencegah penipuan online atau phishing ya? Yang pertama, verifikasi sumber pesan yang diterima. Kedua, hindari mengklik tautan yang mencurigakan. Ketiga, tinjau permintaan izin aplikasi pada smartphone. Keempat, perbarui sistem operasi dan aplikasi yang terpasang. Dan kelima, laporkan penipuan jika menjadi korban penipuan melalui WhatsApp. Kita juga perlu tahu, mengunduh file sembarangan dapat meningkatkan resiko infeksi malware, penyadapan data, sampai kerugian finansial. Jadi, yuk mulai berhati-hati menerima pesan agar tidak menjadi korban penipuan online. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Kang, wit-witane arep kok entek nggih po? Iya, lah mumpung ana sing nuku, tur larang. Kang, larang ya larang, tapi ya kudu dipikir dawa. Wit-witan kuwi bermanfaat kanggo udara lingkungane dhewe, tetep kejaga kesegerane. Tur nek kok entekke, kampunge dhewe bisa dadi rawan longsor kaya desa sebelah kae. Jur piye apike? Sampeyan nandur meneh wae. Yen wis urip tur wis gedhe, wit-witan sing lawas lagi ditegor. Lah, kuwi wite ringin ora melu kok tebang? Ora, mesake gendruwone ora duwe omah. Mari jaga lingkungan kita agar tetap hijau, aman, dan sehat. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para kadang ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji sesarengan kalian kula wonten ing giaran arum dalu. Salajengipun tesih nglajengaken ngudi laku utama dene samenika mlebet wonten ing pupuh pangkur nggih para kadang. Menika badhe pun terasaken pangkuripun dening Bapak Sigit. Ini mangke parowan. Wah, nggih. Kalau wau ki nanti nggih. Nggih. Samenika pangkur larasipun kalau wau slendro to, Nggih. yang pilok nggih. Prayogi monggo cobi Nggih. pilokipun. Ingkang Pangkur sura greget. raket tom yang pawong sana adoh cedak rumaketmu kang becik sing kepenaneng kalbu tepo slira gunana wasita satu ngemu pitutur jroning sira sesrawungan miang jroning
tetanggan nenggih. Mboten kirang dhuwur nggih. Menawi tasih saged dipun ninggalken prayogi Mbok Bini. Jumbo dawuhing pangeran sinebat ing surat An-Nisa nenggih 36 ayatipun kirang langkung jarwanya sira padha manembao mring Maha Agung kelawan sira aja padha nyekutake ilahi. Teras monggo. Kathah pangkuripun nggih. Kathah. Mangke sing separo jenengan nggih. Apa dene mure sira tansah gawe becik mring Yaya Wibi sartane marang sedulur iya dulur kang cedhak mring yatim lan wong-wong miskin puniku tangga teparo kang cerak tangga teparo kang tebih tunggal malih nggih. Mring kanca raket lan uga wong
nguti barang kang becik samono kentekan sangu rewangmu becik ana satuhune Allah tan remen puniku marang wong gumedhe kongas adigang adigung kumaki semanten nggih. Niki njuk pripun niki Pak Jumiran? Kalau wau rak ugi sampun dipun sekedhik dipun sicil ingkang kumalungkung menika rak kalau wau sampun nggih kecil dadi kalau wau dadi tutupane kumalungkung nggih to. Sing iki tutupane adigang adigung adiguna tegesipun menawi kula mirengaken menika kala wau ing antawisipun menika secara ringkesipun tiyang menika badhe pikantuk lampah utami ing antawisipun tiyang menika sok remen tetulung dhateng sanes nggih gitu. Lajeng boten sok remen damel sakiting tiyang sanes tegesipun gawe cilakaning wong liya ya ora seneng menawi tiyang ingkang utami rak ngaten nggih wonten ingkang mestani paring teteken wong kang nembe kalunyon tegese nek wong ngerti wong gek lunyu ki dikai teken nek perlu dituntun disilai nek perlu diwehke ya nggih to ngaten tekene kuwi paring buka marang wong kang kaluwen. Nah, menika rak kaluwen niku napa? Ngelih to ngelih. Lesu. Dadi lamun ana wong lesu kaluwen nya diparingi. Iya. Nah, menika rak tegese lampah utami ingkang sampun saged dipun cepeng rak ngaten menika ing antawisipun. Paring apa meneh? Nggih, syukur-syukur paring dana. Nek kancane sasama kancane kok klambine suwek ndilah. Nah, menika kok awake dhewe kok ya diparingi jembar rezekine ya menika ora diparingi klambi ra ketung wis tau dienggo ning isih luwes ngono ya ora apa-apa. Mboten pun nggih tesih luwes menika. Syukur nek weweh kuwi luwih apik. Ngaten. Leres nggih. Oh, ngaten menika nggih. Tegesipun sampun dipun sebat-sebat kala wau kon lagi wong iki lagi keparingan luweh aja terus leluwian kala wau sampun dipun ngendikaken. Nggih. Njuk menika ingkang dipun jlentrehaken wonten padha menika lajeng kon cedhak ro kancane. Nah, kancane kuwi sapa sing kudu dicedhaki? Kanca sing paling cedhak niku ya kejaba kanca wong sak keluarga, sak omah niku bapak ibu, kamas mbakyu mestine. Lajeng langkung caket malih sak njawining keluarga lajeng tangga kiwa tengene. Nah, menika tangga kiwa tengen ngarep mburi. Menika kena diarani Magersari. Magersari. Nggih to menika. Kalau wau ki dipun sebat-sebat ana tangga cedhak, ana tangga tebih. Lah menika iki tangga tebih ki ya nek beda RT iki ya wis ya tetep tangga ya. Nah nggih tangga iso uga nek tangga tebih iki ya
mergo sedulur ning papane adoh. Nah menika ugi malah langkung utami ugi ta menika. Nek teparo tangga teparo. Menika ora mbok pilih namung tembung menapa. Kaya tangga saking cerake kuwi apa-apa diparo to. Dilalah kok goreng terasi. Kira-kira tebosane. Kok goreng rese ngoten lak. Ning dikek ambune. Ya ambune ya mesine ya ora ketem. Ora separo ya. Ya paroan ning ora separo. Ya tangga teparo lajeng sedulur kuwi ana sedulur sing cerak, ana sedulur sing adoh. Nah, niku sing kudu diapiki ya kabeh ta ya. Kabeh niku dadi ora mbidak-bidake. Namung ingkang langkung utami janipun ingkang caket menika janipun. Ingkang caket nggih. Karena kala mangsanipun wonten bot repotipun tiyang menika ingkang badhe dipun suwuni tulung ingkang paling caket menika ingkang paling rumiyin. Paling cepet iso dijaluki tulung. Jaman sak menika. Senajan playune HP iki ya wis banter banget namung badhe langkung cepet menawi ingkang caket menika. Nggih. Pamane iki ana apa-apa rak ya le nyelukke cedhak. Dibengoki we mara ya. Yu iki tulung iki. Mila lajeng wonten mriki dipun syarat wanter sanget iso ki nek wong ki kudune becik karo tangga teparo. Ngoten ya. Ora malah karo tanggane sok panas ten. Tanggane napa-napa panas. Nggih. Tegese nek ngapiki tangga kuwi kanthi cara apa? Nah, gitu. Nggih. Sepisan, ayo nek kepethuk ya aruh-aruh. Nggih, srawungipun menika. Nggih, nek pas kepethuk. Nek ora tau kepethuk ya dikarohke to. Nggih. Napa kok ora metu rong dina kok nang omah wae. Terus diniati silaturahmi. Nggih. Lah ya do diparingi sehat to. Ora ketok nondi. Nek jaman rumiyin kanggenipun ngarohaken menika sangu slepen menika lajeng nglegake. Nglegake udut-udutan nenggon tanggane. Jaman rumiyin ngaten menawi para sepuh rumiyin menawi ingkang kakung udut ingkang putri nggih nginang wonten di apa kae dicocoh menika. Nggih. Zaman biyen angger. Jane nek dibeberke karo jaman sakniki kathah ingkang anu menika. Ning namung menika wonten paedahipun. Rumiyin menika lak nek bar isak kae. Nggih. Niku njuk sing nang omah ya mbok menawa nengenaken silaturahim kalian tangga lajeng mlegake ndodok wis turu Kang burung lajeng mlebet nduk nenggon amben sing amba kae yo do dene nglinting nyuwili klembak nyuwili apa kae menyan lajeng dipun linting le gawe lintingan suwene jamak kae nang sami wawan ginem nggih karo omong-omongan piye ngomongke kahanan warga, kahanan pakaryan lan sanes-sanesipun. Nah menika nek wis kahanan wis isa cerak ngono kuwi sak mangsa-mangsa awak dhewe kuwi butuh pitulungane tangga. Ana bot repot nggih, butuh pitulungane liyan, ya tangga sing cerak kuwi sing dicelukke luwih dhisik. Senadyan awak dhewe duwe mitra sing kuat ning adoh. Adoh ki riyen wonten kedadosan nggih menika satunggaling piyayi sepuh menika putra-putranipun wis do dadi wong gedhe-gedhe ning yo adoh. Nggih. Nah kala mangsane piyayi menika ingkang asmanipun Eyang Suwirya. Rada terah ngaluhur. Nggih. Niku kok dilalah masuk angin. Masuk angin lajeng jaman riyen wonten duwe telepon sing ngaten menika. Rek-rek kring-kring. Nggih. Kring-kring. Telepon putrane. Ya sesuk tak kirimi duit. Bu, sampean teko sedeng nang rumah sakit kono. Ah kepiye wong mlaku angel kok nang rumah sakit. Rawurung ya sing tangga cedhak. Tangga cedhak niku biasane
nek ajeng telepon karo anake sing nang Klaten, nunut telepon karo Eyang Suwirya kuwi mah. Ngoten. Nah, kayane ya mung kok ngrusuhi wae. Ning nalika Eyang Suwirya kuwi gerah, sing mijeti sikil, sing bopong-bopong ya sing tanggane sing sakjane ya ora bejaji wong uripe. Rekoso. Mula menika saged kangge pawadan senadyan apa mitrane kuwi misuwur, pinter, dadi penggede, dadi jeksa. Ning nek adoh kuwi ora iso cepet-cepet jagake. Tetep jagake sing biasane sok ngrusuhi kuwi. Ngaten nggih. Mila lajeng dipun dawuhaken dening tembang menika kudu becik karo tangga teparo. Kudu becik karo tangga teparo sing cerak merga anek cerak iki wong yu tulungi ngono ya. Malah kathah-kathahipun menika nek sing ora becik karena dereng nggadahi laku utama kala wau. Nek tanggane seneng dheweke susah. Wonten nggih. Wonten menika. Kala mangsane nek tanggane iki nandang susah dheweke seneng-seneng menika. Menika padatanipun menika piyayi ingkang kirang ngleksanani laku prihatin. Nggih. Biasanipun menika sok nek diparingi kasukan yo kasukan sukan. Nggih. Paringi bebungah yo bungai. Ngaten menika. Nalika tangganipun ana sing bungah kuwi malah susah. Kok lucu ya. Moko sakjane nek tanggane bungah kuwi iso nunut bungah ya. Nggih to. Dempel-dempel mbok menawa. Engko terus ketularan dadi bungah. Nggih, tanggane kok panen mitra ayo dempel-dempel ya yo doyan midranya. Ngaten menika nggih. Kala wau wonten ingkang dereng dipun senggal lho. Oh nggih. Kula Pak Parno wonten ing Klentengan. Pak Supar wonten ing Kembaran, Mbah Yadi wonten ing Karang, Pak Wahyu Ujianto wonten ing Sarayudan, Pak Yami wonten ing Kelumperit. Nggih, lajeng Bu Eni Jatmiko. Oh nggih, Mbak Eni Jatmiko lan Mas Widodo wonten ing Gading. Iki juragane padi organik. Nggih, Gading Sari Sawah. Nggih, ngoten menika. Wonten malih panjenengan? Mbok bilih cekap menika rumiyin dipun terasaken monggo. Sakniki gandeng menika sok wonten ingkang kok sing nembang kok kae terus. Oh, ngaten. Mongko kae iki suarane wis nglokor ra karuan. Mbok ya sing siji nembang ngene kuwi. Dipun turuti enggak? Nomor pira ki mau? Nomor panjenengan pikantuk pinten kala wau? Sekawan nggih. Nah, panjenengan nomor gangsal. Kala wau panjenengan menapa menika? Pangkur. Sak menika pangkuripun menapa Bapak Sikil? Saene nek jenengan ya ganti sura greget senadyan larasipun tesih belok 6. Mboten sasura greget. Oh nggih. Para kadang sugeng midhangetaken nggih kula nerasaken sekar pangkuripun namung menika pangkur tanpa cengkok. Dilaras cekel. Wasita atipun nika asung peling jroning gesang puniki mring tangga teparo iku
guyub rukun jinaga dipun eling yen sira nandhang pakewo tangga teparo kang cedhak kang age bisa nulungi. Menika larasipun Menapa slendro nggih. Kok kepenak banget. Cakepan ingkang menika sampun dipun aturaken kala wau nggih babagan Kantun tangga nekaraken teparo. to menika. Nggih. Nadyan sedulur lan anak datan bisa ake-ake ndatengi lamun tebih dunungipun tuhu tangga kang cedhak ingkang nulya saged agesung pitulung marmane rumaketira karya nadya sing sesami sak bisa sira srawungira mring sanak kadang iki mring tangga cedhak kalangkung kang becik srawungira tepa slira imbakno klawan awakmu murih tentreming bebrayan suka susah doten sanggi Pada 8 kula terasaken Nggih.
jroning sira sesrawungan lamun bisa tansah gawe becik bakal keh samya sumuyut ana ing ngendi papan ngraos tentrem awet kathah nyumadulur kadang mitra sami suka rumakat caket ing ati ya menika sekar pangguripun sampun telas Bobo Sigit pancen nek cedhak ro tangga teparo nggih cedhak ro sedulur kuwi pancen tundane arep padha ngrasakake tentrem kabeh nggih nggih kaya wau nek umpamane kok do lunga jarah nggih nggih bis dilalah kok sangune iki dilalah kok ya pas ra nyekel nggih ya nek karo tanggane kok cedhak mesine nek kana jajan kene ora lah ya diawe ta nggih to sing jenenge wong utami rak kedahipun ngaten menika nanging ngaten Pak Jumiran kerukunan karo tangga teparo kuwi jebul ya ana godane. Nggih. Dadi niate arep rukun ning kok ya ana-ana wae sing gawe ra rukun. Kuwi ana nggih. Godha menika kala wonten menika. Iya ta. Godhane werna-werna. Dilalah sing siji apa cerak ro Pak Lurah. Sing kene ora diceraki Pak Lurah. Nggih. Mbuh merga wedi anjuk Meri. Nah, merga saka Meri kuwi njuk golek kanca. Nggih ta. Nggih. Golek kanca lajeng nyeritake sing cerak ro Pak Lurah kuwi. Nggih ta. Maka lek cerak kuwi sakjane merga pinter lan wasis. Ngondo elek ing liyan. Mongko menika dipun awisi Bapak Sigit. Mongko menika ora nyotok. Nah, ala njuk tegese pitenah to pitenah. Menawi basa lingkang langkung rada kasar menika provokat. Ngompori to. Lajeng godha sanesipun kudune ayem tentrem, rukun-rukun, gandeng beda pilihan. Nggih. Sing siji milih calon kae, sing siji milih calon kae. Ora padha penemune terus do cerah. Nggih. Jane cerah iki ming merga golek bala, sing kono golek bala, sing kene golek bala. Tundane lajeng ora sida rukun. Gitu. Malah iso dadi derdah nek terusake. Ing monggo tiyang menika badhe manggih ayem tentrem wonten ing sakdingah papan jumbuh kaliyan ingkang sinerat menika. Sesrawungan menika sae sedaya dhateng sok sinten tiyang. Nadyan beda penemu kita. Nah, ketene disadari penemumu kaya ngono, penemuku kaya ngene. Nah ya wong iki penemune dhewe-dhewe. Wong niate ya sampeyan niate apik ta, aku ya niate apik. Nggih ta. Tegesipun tiyang menika menawi srawungipun sae
wonten ing pundi papan menika rumaos tentrem manahipun. Ya, wong- Karena mboten ajrih menawi badhe wonten tiyang ingkang badhe ngreridu utawi memungsui. Leres menika. Ha wong ming soal banyu. Kono penemune kudune dilekke kono dhisik. Nah, menika Engko bakal ora. Sing kene ora Aku ki sih. apike kuwi dilekke metu kene. Mongko meniku kepentingane ngakathah. Ha sing kono golek bala dukungan, sing kene golek bala dukungan. Atundane ya malah ora dadi. dadine ming dadi cerah. Dadi jongkrah dadi berdondi. Nah, menika kathah ingkang sak menika wekdal-wekdal menika sampun maosipun radi awis toya wonten Nggih. sampin asring sanget kedadosan ngeten menika. Mongko ingkang congkrah menika tujuanipun estunipun nek diwiwir padha. Padha. Sing kono tujuane ya ben rata. Nggih, nggih. Sing kene tujuane ya bene kabeh kumahanan. Ning gandeng beda penemune kok njuk dadi derdah menika. nggih dadi ora apik. Kenging menawa lajeng dados derdah menika amargi setunggal lan setunggalipun menika mboten saged meper hawa nafsunipun. Mila Terus mung nuruti emosine. nek ana ora kecocokane niku miturut para wasis ing Nggih. penginggil mriku. Nggih. Kuwi jarene nek beda Penemu apa perbedaan kuwi apa malah dadi daya. dadi daya Nek sing ndayani. beda kuwi iso digunakake kabeh. Digunakake kabeh. Digathuk-gathukke, dirembug bareng kuwi malah iso Malah dadi- ndayani. Malah ndayani lan Nyukupi. murakabi. Niku nggih, niku godhone werna-werna. Nah, lajeng wonten mriku kala wau njuk ana sing ngrembak tepa. Nggih tepa selira. Tepa selira nggih. Niku Nggih. pripun niku nek tepa selira niku Pak Sumiran? Tegesipun tepa selira nggih meh sami kalian ingkang dipun nembe dipun ngendikaaken kala wau. Nggih. Yen tembungipun sampun asring sanget dipun mirengaken menika nek ora gelem dijiwit ya aja njiwit. Nah, menika tegese iki ayo nek ora enak ki aja wehke kancane. Ngaten tepa selira. Nggih, nggih, nggih. Se tembung Sae, barang ki aja nganti gawe runtik ing manah tiyang sanes. Nggih, nggih. Dados apa-apa ki sok ditepake nang Tepake wae dhewe gitu. Dadi nek sing kono kuwi dingenekke kok ora pekoleh, kuwi nek njuk sing dingenekke awake dhewe njuk kepiye? Utawa nek sing di ngenekke kuwi kok anak-anake utawa keluargane awake dhewe njuk kepiye? Kudune njuk dadi di nam-nam. Nah, sakmenika mulai gayut kalian ingkang kapisan dipun rembak kala wau Bapak Sigit bilih lampah utama menika ing antawisipun kedah prihatos, cegah dahar lan guling, sae dhateng sesami menika ugi badhe mboten kalah pentingipun menika tiyang gesang menika kedah ugi purun makarya. Makarya. Kanthi sregep. Nggih. Ngaten menika karena menawi mboten makarya badhe kados pundi mboten badhe cekap to tiyang Kebutuhane sapa sing goleke? Kejawi ya lakune apik lajeng gelem prihatin becik karo tangga teparo ning ya kudune sregep nyambut gawe golek kecukupan to menika karena tiyang gesang menika sedaya mesti mbetahaken kecekapan. Lah menawi ngaten Pak Sumiran. Pakaryan menika lak benten-benten. Nah, menika jumbo Ana kalian sing kewasisanipun tukang, piyambak. Ana sing tani, Ana sing pegawe, dagang, ana Nggih. sing pegawe. Ning saokehe masyarakat menika lak ya ana pakaryan sing padha. Nah, nggih. Nah, sing padha niku ya iso lho yuk do kumpul ngrembug pakaryan sing padha kuwi mulih siji lan sijine kuwi bisa ngrasake apa undake kasiling pakaryan niku ada dirembug bareng-bareng. Mula sok wonten padesan menika njuk sok wonten paguyuban, kumpulan-kumpulan nggih, tani, wonten koperasi, wonten
warni-warni menika menawi saged dipun rembag lan dileksanani sareng-sareng anggenipun makarya menika mesti badhe langkung murakabi, bisa dirasake dhewe lan bisa dirasake wong liyan. Ngaten nggih. Nah, kasiling pakaryan menika kejawi ugi dipun leksanani kanthi makarya ingkang sregep menika ugi boten badhe kawon pentingipun menika saderengipun makarya tetiang menika kedah nyuwun rumiyin Bapak Siki. Dadi saurunge nyambut gawe iki ndedonga. Carana sedaya ingkang dumadi wonten ing ngalam donya menika rak kagunganipun ingkang Maha Kuwasa. Dados menawi dipun lantari nyuwun rumiyin, gegayuhanipun menapa lajeng dipun tandangi kanthi pakaryan. Menika badhe langkung utami pilih ngaten Bapak Sikit. Kok njuk kelingan jaman simbah rumiyin. Lamun badhe miwiti tetanen. Ngalas, biyen ngarani ngalas. Nah nggih. Saiki sawah ya. Wonten ingkang mestani wana. Wana. Niku kejawi dipun siagakaken uba rampenipun. Nggih. Ya uba rampe sing kudu dicepake nang omah, ya lahan tetanenipun ingkang wonten Sabin ya dicepake wiwit saking menapa nika ngagon-agoni tekan tembok lan sapiturute ganti panen. Nggih. Lajeng saking griya nika sampun laku prihatin rumiyin. Nggih. Prihatin sewengi menika ya nyegah guling. Nggih. Lajeng nyuwun mirsani Pangeran Maha Kawasa menika kanthi malah wonten sing prihatin ki nganti ora ming sewengi. Nganti 3 dina. Nyuwun lajeng sasampunipun menika lajeng dipun menapa dipun lairaken. Dipun lapalaken wonten ing Sabin. Nggih. Mongko niku ya bengi. Nggih. Kanthi lantaran ngideri galengan. Dadi ngubengi galengane niku kanthi ndedonga. Menika sasampunipun ndedonga dalu wonten ing galengan lajeng kondur sesuk-esuk miwiti angler utawi tandur lan sak piturutipun. Biasanipun jaman rumiyin menika njuk ora ana wereng, ora ana apa kae selendep, uret, beluk, anjir, beluk, selendep, uler lan sak piturutipun umpamanipun wonten ya ora patek ngrugeni. Menika leres sanget. Lajeng menika nembe saperangan tumrap para among kesma utawi petani. Tumrap para piyageng ingkang pakaryanipun panipun dados pegawai negeri. Bidal saking dalem menika dipun ndedonga, dipun niati makarya menika. Ngaten. Menika insyaallah anggenipun makarya nggih kasiling pakaryan badhe berkah. Nggih. Dados jumbuh kalian laku utama ingkang sepisanan dipun wiwiti dahar guling nyegah dahar guling lan guling lampah priatos lajeng becik dhateng sesami. Sedaya pakaryan ingkang badhe diwiwiti menika dipun siagakaken uba rampinipun ngelmunipun ning ya nyenyuwun wonten ngersanipun ingkang paring rejeki ingkang maha kuwasa. Ingkang pakaryan dedagangan ugi mekaten. Dados sedaya menika namung manut menapa ingkang jumbuh kalian pakaryanipun piyambak-piyambak. Namung ingkang bakal ndedonga lajeng makarya. Ndedonga kalian makarya. Sesarengan karo kanca-kancane didasari nunggal rasa. Ngaten ta? Nunggal rasa bangun karukunan lan gotong royong. Menika saestu tiyang ingkang saestu sampun saged nglampahi lampah kados ngaten menika sampun jumbuh kalian wanter dawuhipun wonten ing wasita adi kala rumiyin
ingkang ira-iranipun menika ngudi laku utama. Dilalah kok maos Jaka Lodang sing wis apa Wis lawas 15 tahun. tahun 2008 kok ya ngene. Para kadang pamidangan mekaten nggih sawetawis kula kekalih anggenipun ngaturaken sekar macapat ingkang cakepanipun menika mendhet saking Jaka Lodang. Lajeng ira-iranipun menika ngudi laku utama. Semantana mbok bilih anggenipun ngaturaken menika kok lajeng ming ngombro-ombro ngaten ta menapa sikit nggih. Ya pancen isane mengko winatesing pangertosan para kadang. Lamila namung cumadung paringing aksama karana mila winates sanget pangertosanipun malah kepara ngantu-antu panyaruwenipun. Nggih. Panyaruwe saking Bapak Ahmad Sukandar. Nggih. Menapa wartawanipun lah panjenenganipun Bapak Ahmad Sukandar. Saged nyerat wonten ing WA dipun kintunaken nggih monggo dipun tenggo lan karana wektalipun winates sanget para kadang arum dalu kapungkasan kula kekalih nyuwun pamit. Pangajabipun saged pinanggih malih wonten ing kiaran candhakipun lan kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal macapat nanggih pinupus kya nyuwun mungkur nglenggono gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa, giaran arum dalu ing wekdal menika kula kekalih ingkang ngayahi karya minta pamit andum pasuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih witutunir ing sami kala budaya Jawa muga-muga tetep ana bisa lono kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun.